Kopi jenenge apa jus melon roti kun isi bunde biasa tikun kok mung lo meneh ya lagi sing marake remi. Ngombene piye ge? Ora ana sedotan ya? Enggak harus kune ngombene iki. Panas. Cheese. Enggak, oke kok. Mau kan umpluk Gede banget ah kopi ini ya. Pantai kapan ini? Langsung cling, melek. Aku mau ini merem. Mau yura lumo-lumo sih nganu seneng ngamal aku kayak mau nggak video pirak pirik maksud sampean berarti mungkin ngerti Gracias.